Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan asmanipun kula Ahmad Raffi Nurfianto saking kelas ME Gangsal nomor presensi tunggal. Kula ajeng ngaturaken drama ingkang maos bapak kalih kula nyuwun izin. Nuwun sewu Bapak, kula badhe nyuwun izin kalih panjenengan wonten rencang-rencang kanca-kanca badhe tumindak ing pantai. Lho, punapa panjenengan badhe tumindak teng pantai piyambakan mawon? Napa wonten tiyang kathah sing tindak teng pantai? Kanca-kanca sekolah Bapak, kanca-kanca sekolah kanthi total wong gangsal menawi wong sekawan. Niku nggih kula rencang-rencang sampun ngaturaken transportasi lan penginepane. Wah, aning pantai Parangtritis ning Jogja iku lho. Nepi to adoh men. Nanging kita sampun gadah rencana Pak kalih kalih sing liyanipun. Pun rencanipun mateng sekalian. Lan niku kula janji badhe ngati-ngati teng mriku. Duh, Nak, Bapak mboten sakadep nglarang nanging kersa ngendika, liburan tanpa pandherek napa malih tiyang sing tiyang sepuh wonten teng mriku mboten saged tenang Bapak. Menawi mboten pilih papanan ingkang langkung saged mawon sing mboten ing pantai mriku. Nanging Pak, kanca-kanca sampun janji malih sampun transfer dana teng penginepanipun. Menawi batal kula nggih kadung mbayar dana punika. Boten napa-napa Nak, dana punika saged dipun gadahi malih nanging gesang panjenengan boten saged dipun tuku malih. Bapak kersa panjenengan sae. Boten wonten ingkang boten dipun keparengake malih. Nggih pun Pak, kula nyuwun pangapunten, kula badhe ngaturaken dhateng kanca-kanca bilih kula boten saged nderek ingkang benjang isuk ing pantai Parangtritis. Sendika ngandhuhipun panjenengan. Matur suwun Nak, panjenengan sampun ngertos kersanipun Bapak. Mugi-mugi wekdal sanjenipun saged liburan kanthi lancar ingkang tumindak kanca-kancane panjenengan.